Iki lho, delok, tunggu terpaksa iki lho. Dorene ada-ada. Apa? Cium tanggo tapi no Kak. Nya. Ndak dadi panen. Alah kowe iki ora tang ngono. Wong nama. Sing tejas lho. Das ora. Ya, nah. Mangane. Alah entuk saweran kowe. Alah disawer. Jangan Terima kasih ya, Bos. Matur nuwun. Muga rezekine lancar, panjang umur, sehat. Marine muga. Walah, Bu kalane robot ya, Bu. Gawakno telu, nek sing dipangan gawakno 10-15 lodong. Jaluk kapange. Dipangan melak. Enggak kalau, gak doyan deh. Gak apa-apa, ora doyan pangananku. Doyan mangan cara-cara gak mangan. Nyapu.